Ya iku mang wis sering melek bengi sering apa. Lek melalui selawatan iku wong lek melek iku ya salat tok iki. Salat wis mari ngono turu. Gak soro Mas lek melalui Kanjeng Nabi gak soro. Turune lho terjaga. Sing jaga sapa Allah, dari khodaman. Lah ana khodame iku makhluk ya butuh turu Mas. Butuh turu kene taruh kesel. Ya, otomatis krana wis lho wong ngono iku Mas. Ibarate ngetokno apa aura. Aura. Lemes awak Mas lho. Ora kabeh awake. Akhire kan fisik butuh turu. Ha iki wis lengah kene wis mongko iki. Iki selawat sampean kesel sampean napa terjaga oleh Allah. Senajan sampean diserang blek sampean diempani nerima endok apa sampean wis ngerti ya. Oh sedekah kan. Wis dikei nang Allah ilmune sampean. Sampeyan digawe mimpi elek, ndok iku kan ibaratnya sakit ta. Sampeyan diimpeni kudu sampeyan iso nyikapi, wong tak sedekah. Lah wah lho kula mati inget-ingeten iku mati kula. Pasti taruh cocot aduh. Ya nek isin. Kan isin ngoten. Makane kula sanjang. Les kotak makrifat ya murid. Oh kon guru. Nambah nang sampe jago termu ini wah, tapi kuriket terus. Saat kada kula lek iki. Tuh. Ya ngono. Diserang-serang ngono. Lah wong kalau ngono iku apa istilahnya kadang kelompokan. Jadi kesel koncone sing backing imburine karena Langgene iku Mas, gak mampu bolone. Gak mampu nyeluk boloe perkumpulan iki Mas. Ya, tapi lek kene Islam kene melalui Rasulullah ndak usah bolo Mas. Ndak usah bolo. Akeh boloe dhewe kok. Ono ae kok Mas. Maksude ono iki mang sampean ya siku mang. Pasti lek ono wong jahil. Dikei weruh sebelum. Wis kare sampean tok ancene lewat mimpi iso takoki Pak Eres. Mari Mas iku janjine Allah, sedekah iku penolak bala. Dene ana wujute, kopine ana pakune ana apane. Ya sasa sampean. Terus cek dalane iku Mas. Ya wis moro dhewe ngono berarti ya wis ketampuk wong. Wong iku moro dhewe iku ketampuk jan Mas. Lek jeng urung ketampuk gak kira moro Mas. Wong ngono iku lek gak sampai mari ya gak mari, ora atine wis elek. Tapi lek ketampuk dhewe awak iso nyadari, ya sik slamet terus. Ilmu-ilmu ngono ndak kena. Gak soge, oleh marah. Nggih percuma, lek padha-padha dosa, padha-padha jinat, padha-padha tanggung jawab di neraka jahanam. Ngono yo wis ngono lho. Ya Mas yo. Soge, motor api omahe loteng. Jadi Bang santet sampean. Melarat. Iya mlebu neraka ya nek padha-padha, tapi aku ya ora kate. Lho Mas, sampane dek bales kok ngoten Mas. Napa kita iki mboten Kedusan. nggih, istilahe besok-besok mboten nanggung jawab. Sesungguhnya Mas nggih, sesungguhnya lek kados ngoten niku Mas. Padha jano. Padha kono tukang santet kene disantet kene bales. Asline padha tukang santet ya aku tukang santet kono tukang santet. Tapi lek melalui sing Islam Mas, melalui Kanjeng Nabi. Enggak Mas, kon kate ngloroni aku waspada. Gurunge hujan aku tak nggawa payung kan ngono. Ngoten napa-napa. Nanti anu unsure membela diri. Membela diri, berserah diri ning Allah. Engko lek kono kekebuk ilmune dhewe dadi kembange amben. Ku. Balik adu ilmu. Sot-sotan padha wirite padha icipe misale ngono iki. Kuwi kuat-kuatan tirakat wis. Moko lek sing kelas berat ya itu. Ireng iku ngene Mas. Tak weleng kaya paper iku wis wireng dalem ngene iku lek kecil. Sing kuat tirakat ya menang. Ya mung iso lawat gak apa-apane wong-wong iki Mas. Lho jine dhewe iki lho. Iso melu nang wong sing ahli selawat. Iso melu. Kodame kono melu. Lek jarene wong ilmu kalah ilmu tak jupuk ngene. Kan tak jupuk kan. Tapi lek kene melalui selawat wis melu dhewe masih gak dijak. Lah iya.
Kula tak tumut jenengan mawon, kula tak tumut sampean mawon, kula tak ngayomi sampean mawon. Ngono, gak butuh kon aku. Nek sing melalui sholawat. Masalah yang kini sholawat ngadepi wong wirid-wirid sejenis santet ngono iku Mas. Engko sampean pasti dilin nang istighfar. Sak sama sholawat iki, sholawat Muhammad iki nang Allah butuhmu istighfar saiki. Iya istighfar. Moko di ayate Allah iku ana ratune wirid niku Oh, zikir. oh dzikir. Zikir. Ratune wirid iku dzikir. La ilaha Dadi sampean kok sallallahu alaihi Muhammad karena Allah butuh kok duduk iku saiki tak li. Sikat ae terus wis lek seru ilmu niku sikat. Aja balik maneh. Kadang-kadang lepas istiqomah itu berpindah sendiri. Nggih niku sejak bener e. Nggih. Botone sampean niku. Sakniki sampean Tanpa kita sadari itu Nggih. nggih, nggih. Keselimur, banyak keselimur moro pindah. Nggih niku sing asline Mas. Sing asline istiqomah nggih niku sing dari Allah untuk Allah. Kita ini ngadepi melalui sholawat karena syariate Nabi kita Kanjeng Nabi wis diajari nang waktu sholawat lah. Lek sing kok tutup kene engko tak le dhewe. Saat sampean ana sing nilaka ya ana sing kate ngene, moko sampean dilindungi nang Allah. Sampean waca iki engko tak le. Dik apa? tanpa sadar itu Zikir. Dikir. hidup yang Karena dik. Jadi sing ditanggung-tanggung masa iki wae Nggih. apa kita Dosa ngono. terus matur-matur ngeten lek namine menungso disakiti kan tetep loro ati manusiawi ya. Apa yang sebaiknya kita tanamkan di hati kita ketika kita melakukan itu maksudnya niku karena jenengan mengaringi gambaran kan di anu barang sing wujud niku wong dilebetaken niku banteng dipatah ya sambil membaca selawat sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi karena rasa apa hati kita ini dongkol. Apa sebaiknya yang kita lakukan? Apa tak ngetutno dongkol iki? Kapan kapokmu tak balekno ngono. Apa Nah, itu kan maksudnya? ngeten Mas Mas. Kan boten gadai ilmu khusus untuk mengembalikan santet niku wau kan Mas. Kene iki ana fisik ya. Dadi sik loro ati ku manusiawi. Tapi kok nang Allah dipari dalan Mas. Contohnya aku gak ro ilmune, kok iso iwak bandeng iki sing dadi sarana. Sing ngekeki sapa? Ya iki nang Allah iki Mas. Krana ana wujude. Ana wujude lawane ambek ana wujude. Lek sing gak ana wujude gaib, aku maha gaib. Apa jare aku? Dadi gak dosa, Mas. Ya sampean kan barang sampean iku sing sampean kan itu. Barang dhek kan. Nah itu Mas. Habis itu dilawan ambil celurit. Nah, itu akhirnya sampean ngadepi loro-lorone gak celurit, sampean urusan ambil hukum Goro. hukum negara, hukum polisi. Nah niku. Wong kula cowok ngoten niku Mas. Sampai biru wae murut biru. Mlaku kotok-kotok. Nek kula ngelmu kula dadi kembange amben, kula mboten saged nyambut damel, kula mboten saged nggih wis nglangkoni kehidupan sehari-hari, mungkin kula lara. Lah kula mboten ngelmu. Dadi masih enten murup santet napa niku wujude santet niku Mas. Sampeyan kan semerap wis seru, lek trut. Nggih niki sing anu niki, sing garai lara iki mburine niki lho. Cahaya-cahaya niki biru nggih abang nggih kuning nggih niki. Warna-warni. Mongkone santet niki wau nggih. Rasane Mas. Gatel panas ngrayap niku. Lah malaikat sing wujude padha ana abang ana biru ana putih iki mang. Hawane sejuk adem terus kaya angin. Dadi padha warnane Mas. Padha. Jadi lek sampean misale wong sampean gak ngarani wong tapi sampean dikeki ngono. Lek sepeda motor enak tumpaki ae. Kirimi santet sampean. Muni Mas weteng Mas rokok-rokok niku. Engko sampean kono nglontok raine wong. Ya selamat lek sik njauh sepuro ngono. Jadi terus-terus terserah Anda ngono. Apakah itu dosa? Yang jelas ya ndak Mas. Wong Allah ngekeki
ana wujute, lawan mbek wujud. Gak ana wujute, gaib, aku maha gaib, urus aku lek sampean ancene melalui sholawat. Itu lek melalui wirid-wirid. Kon gaib, itu padha gaibane termasuk enten kodame. Niku malaikat mboten diperuntukkan untuk itu. Sing koyo ngono nggih jin-jin niku wae. Setan pun sanes santet setan. Mboten. Setan iku diutus ning Allah mek dikongkon nggodha menungso, nguji menungso. Sing berhasil ya dadi waline Allah. Sing gak berhasil ya dadi dukun ngono ae. Ya iki mang akhir arah merene. Dadi santet iki mang Mas jin sing digawe. Kudu apa? Setan kae. Kemana sapu malaikatan dari aku sing gawe cek lari cek payu tak ora malaikat. Padahal aku gak ero. Mek ono awane panas apa ngene. Iku umum Mas. Kebanyakan orang-orang sing nglakoni ilmu-ilmu umume ilmu hitam iku Mas gak ero. Lah iku ono jine sing wujud manungsa. Gak ero kadang masing-masing sing gawe sabuk barang. Makane dira nang jin iku saiki kon tak lulu, aku kon kongkon apa gelem. Tapi golek sisipmu loro, tak idek kon iki ya. Lek gak ngono anakmu tak dongkrakno di embong, anakmu tak lebokno sumur, anakmu tak wenekno. Ya lu tempo ya Mas. Tuh, kebanyakan iku Mas. Jadi intine ya iku mau Mas. Gak dosa wis iku wae Mas. Wong barang iku ngono kok. Lah istiqomah kan dile jare sampean dile. Dadi kudu sing ditutno iku waktu sing ngaline iku ya duduk balik nang awal maneh kan Mas Islam. Lah Ya kan selawat marono dileng zikir. Lah iku kan kene kan pas butone. sewaktu sholawat apa? Iya, Sholawat ala Muhammad, sholawat ala Muhammad dalam posisi keluarga ono sing Ganggu. ngireni, ono sing dengki kan ngono. Sampai koyo ngono iku mang kan ya. Akhirnya sampean kan enggak ada istilah selawat, sholawat ala Muhammad, sholawat ala Muhammad kan. Akhirnya sampai dile istighfar, zikir. zikir. Astagfirullah, astagfirullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah ngono. Nah itu, jadi ngelindungi nang keluarga sampean saat keluarga sampean butuh payung niku. Itu. Jadi lek neng Allah melalui Kanjeng Nabi saat sampean butuh apa iya. Nah iku lek masalah ilmu ngono iku. Misale sampean gak sengaja biasa yo aku yo ngono kan. Nah iku aku moro nempak kucing ngono. Kucing turu moro tak sikil ngono ya. Itu kan aku perlu butuh secara gak langsung Dari 10. jauh sepuro. Saat aku sholawat tadi ganti. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Karena aku mah gak sadar. Moro kucing tak tempak. Iku kan ayatnya Allah ya. Ini makhluknya Allah. Nah, iku Mas tadi wis ngerti wis engko sampean ngerti dhewe. Ya iku sing diarani komunikasi karo Allah Mas. Jadi omong-omongan ngene iki dudu. Engko saat sampean butuh nang apa dikeki. Lha iki lho. Baru komunikasi agak meledak. Wis. Suwawu alam bos apa iku sing ngajari kaya ngono aku karo ya Mas. Kok kabeh iku Allah Mas. Kabeh iku Allah. Tergantung kene iki iso nyikapi. Iso nyikapi. Lek ancene secara sing kene gak ngerti krana Al-Qur'an kalame Allah iku gak iso dingerteni Mas ya. Kene ya pasrah nang Allah ae. Lah secara sing kene iso ketangkep oleh akal ya, ya kaya iku mang Mas. Ya sampean lakoni gak perlu saiki seru ilmu nih ya takokno bandang. Kan ketangkep akal iki Mas. Sing gak ketangkep akal ya pasrah nang Allah. Wis iku wae. Apa gak dosa dadine Mas. Lek sampean meneng-meneng. Aja masalah ngono kan masalah nyawa Mas. Masalah nyawa mbayan Allah. Iya. Dadine
menapa niku lek sampean ancene ana barang sing gak masuk akal. Lek ancene bisa mengenakan. Lha iku Mas bahasa apa?